طالع البدر علينا ارسلي يا ذي الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله دعا طالع البدر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin taghfiru bihal dhunub wa tafukku bihal usub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fa inna asdaqal hadith kitabullah وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل إلى الإمام شيخنا ومربي أرواحنا وكعبة قلوبنا سماحة الأستاذ الإمام مولانا الحبر الكتب الحبيب عبد القادر بن أحمد بن فقيه ونجليه سماحة الأستاذ الإمام الحافظ المسند الكتب الدكتور الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن فقيه وسيد محمد ابن الإمام الحبيب عبد القادر بالفقيه وسيد عبد الله بالفقيه وشيخنا محمد عفيف زبيدي ومعلمنا سندسة ومعلمنا دميتي ومعلمنا عبد الهادي ومعلمنا عبد المؤيد عباس ومعلمنا أحمد سكري زين وشيخنا محمد برهان الدين عفيف وجميع المسايح المسايح المسلسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد قال الله تعالى في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وَقَالَ نَبِيُّنَا وَحَبِيبُنَا مُحَمَّدُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَنَا فِي الْقَبْرِ حَيٌّ وَفِي رِوَايَةٍ أَنَا فِي الْقَبْرِ حَيٌّ طَرِيٌّ مَنْ صَلَّى عَلَيَّ صَلَّيْتُ عَلَيْهِ وَمَنْ سَلَّمَ عَلَيَّ sallamtu alaihi au kama gal ahwal makna amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, asatid asatidah, sesepuhipun agami, sesepuhipun lingkungan desa Dorang. Nggih, Dorang leres. Dumadang pengurus Nahdlatul Ulama baik dari Suriah, Tangfidiyah, Muslimat, Fatayat, Ansor, Banser, IPNU, IPPNU,
sedaya kemawon ingkang wonten dhumateng ingkang tansah kawula utamiaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma. Kita doakan seluruh para pejuang baik memperjuangkan agama atau sosial yang ada di desa Dorang, kita doakan betul-betul perjuangannya mendapat ridho Allah. Amin Allahumma. Mendapat ridho Rasulullah. Amin Allahumma. Nuhakan pinten-pinten berkah manfaat dunia akhirat. Amin Allahumma. Dumateng Bapak Petinggi Desa Dorang beserta perangkatnya, kita doakan semoga beliau dimampukan oleh Allah. Kita harus belajar bahwasannya kalau dimampukan berarti tiyambakipun diparingi kekuatan dening Gusti. Jadi uang cilik kados kula jenengan niki, rakyat niku nek ndongakno pemimpin, muga-muga pemimpin diparingi kekuatan dening Gusti Allah. Bukan pemimpin itu luar biasa, bukan, jangan dulu. Engkau nek terlalu banyak dipuja, banyak dipuji, banyak ini dan itu, akhirnya malah kacau. Maka nipun kita doakan Bapak Petinggi semoga beserta perangkatnya dimampukan oleh Allah mampu menjadikan, mampu memimpin desa Dorang menjadi desa yang diridhai Allah. Amin Allahumma. Desa sing diridhai Rasulullah. Amin Allahumma. Kapankah sebuah tempat diridhai Allah? Kapankah sebuah tempat diridhai Rasulullah? Ketika hukum-hukum Allah ditegakkan, ketika mungkarat yang ada di sebuah daerah yang betul-betul nampak dilarang, dicegah, sunnah-sunnah Rasulullah dihidupkan di daerah itu, maka ridho Allah yang akan turun dan ridho Rasulullah yang akan turun, sehingga desa tersebut menjadi desa yang betul-betul makmur. Amin Allahumma. Dan kita berharap semoga dengan maulid malam hari ini desa Dorang menjadi makmur. Amin Allahumma. Warganya makmur. Amin Allahumma. Tingginya makmur. Amin Allahumma. Perangkatnya makmur. Amin Allahumma. Semua makmur karena barakah ridhani pun Gusti, ridhani pun Rasul. Sallu ala Nabi Muhammad. Karena dikatakan sultanukum zamanukum sultanukum. Okay. Zamanmu ku karek pemimpine. Nek pemimpine abe faidun saluha. Okay. Ketika baik itu pemimpin, maka semua akan menjadi baik. Amin Allahumma. Tapi kalau pemimpinnya tidak baik, maka semuanya pun akan menjadi tidak baik. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Tapi ini tidak harus pemimpin seperti Pak Inggi, Pak Camat, tidak. Semua kita adalah pemimpin. Kullukum ra'in. Kalian semua adalah pemimpin. Bapak berarti pemimpin keluar. Ibu berarti pemimpin keluar. Nek Pak Ane genah, insya Allah anaknya. Nek Pak Ane rak tahu bridoi, insya Allah anaknya ya rak tahu. Nek ibune kulino brido, ya anaknya rak urungo. Brido, amarga kowe ngajari anakmu beli. Ngono mindring moro. Anu nangko doh, main anu omah. Akhirnya gede-gede anakmu tugare melu beli. Bener sih ketigane, karek sing nduk dhuwur, karek sing nok ngarep, nek sing nok ngarep genah, engko sing mburi melu. Nek sing nduk dhuwur ra genah, ya sing pol ngisor ya melu ora. Engko kiyaine ya melu ora. Soale genah kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Engko lek ra genah kabeh akhire rusak. Tapi alhamdulillah Dorang masih memiliki pemuda-pemuda yang tangguh. Amin Allahumma.
Semoga pemuda-pemuda yang menjadi promotor penggerak acara malam hari ini istiqomah, amin Allahumma. Istiqomah, amin Allahumma. Bukan hanya acara ini, tetapi event-event keagamaan yang lain, mereka menjadi promotornya, mereka menjadi penggeraknya, amin Allahumma. Dan agar kabar gembira yang datang dari Nabi ini pernah dibaca oleh kami punya guru Al-Habibul Imam Profesor Dr. Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Faqih. Beliau mengatakan berawah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Allah melihat anak-anak muda memprakarsai acara-acara yang baik, menggerakkan masyarakat, mengajak masyarakatnya untuk menjadi orang-orang yang baik seperti malam hari ini, maka Allah pun bergegas mengumpulkan para malaikat. Alhamdulillah, ya malaikati ijma'u, malaikat waktu itu disuruh kumpul oleh Allah malam hari ini. Alhamdulillah, nek ngejak kumpul malaikat tuh kepenak, nek ngumpul nawang ya angel. Mangkejing jam songo kempal ten balai desa mesti ana apa ta, ana apa malaikat ora tau ana apa, ana apa ora tau. Tapi nek kon jupuk PKH cok ajek. Nggih betul. Tapi janjane iku nek dipikir-pikir BLT niku ora bantuan langsung tunai, pasti bantuan langsung tukaran. Ya ya wong sing entuk karo sing ora entuk do gremeng-gremengan. Sing jatah entuk malah ora, sing jatah ora entuk malah lah piye ta wong sing ring bali desa glowing glowing kok Pak iki. Temriki ya ngono Pak iki. Kowe ya ora ewu masalah. Wong ora hakmu kok mbek jipuk. Ngono kuwi alasane aku tak ra njaluk. Dek kene ya ngono. Alhamdulillah. Tapi itu semua data Pak Inggi tidak tahu menau karena itu data dari pusat nggih Pak Inggi. Pak RT juga tidak mbuh ngeceke miskin iku nganggo satelit. Anjir rada tua ora tau metu-metu anjir detek satelit sih Pak Inggi. Ayo. Wis rada tua lara sisa. Ora anjir ora kepantau. Berat. Dadi deteke wong miskin iku nganggo ambung satelit kok dipercaya. Nggih mboten. Ndek oleh kadang-kadang kita boleh percaya internet, tapi jangan 100% dong. Amarga internet kadang-kadang yo ndelok kok. Ngomongi belok kanan, kanan segoro lek kanan wae. Maksude. Lho delala iku lho Google Map iku sing ngomong kok cawe dok. Salana kok tak ikut. Kalau kita ngomong belok kanan, 10 meter lagi belok kanan. Kanan alas gerutan belok kanan. Jangan terlalu percaya, terlalu 100%. Kalau nanti pengawasan terporodadi, malah diparak noreng kuburan. Betul ini sakit atrat kok Pak Igi. Makanya saya katakan internet itu ya bagus, tetapi jangan dipercaya berlep. Selalu salah. Wong ngecek wong kere wis salah kabeh kok. Nggih mboten. Lek delala iku Pak RT ku wis muni ra arti apa-apa. Lek jebule sing entuk lek dulure RT kabeh. Lho iya jan koyo jarak ngono. Dadi bantuan iki malah justru koyo memicu. Memicu kurang akur. Makane atur ra sah lah. Sekali-kali desa-desaku membikin spanduk tolak BLT. Tolak BLT, daripada bensi muda mending BLT ditiadakan. Ngono ae lah. Nggih mboten. Siap kowe. Sing muni siap mesti ra entuk. Nah, sing entuk ya meneng ae. Sol. Aduh ruwet-ruwet. Ru jatahe kan aja terlalu percaya berlebihan sama satel. Jatahe kan taseng paling ngerti masalah wong rak duwe iku RT amarga RT sing nduk nggon kono nggih ta. Wong wis diatur ana lingkungan kecil dipimpin R, rodok gede R, rodok gede D, rodok gede neca,
rotok gede meneh kabupaten bupati rotok gede meneh guber karo ngono ana aturan kok iki malah nganggo satelit bekakas mengkono kok alat itu sampai kapan pun iku ora iso dipercaya teman-teman nggih betul tahu aku nimbang awak koyo 50 wae Allah timbang 50 wae iki aku ora koyo moso aku iki aku tekan lemu tapi moso enteng no jang jebule rusak e timbangane sono lung kula nate pas silaturahim tengene mertua ditetel sakit saya waktu itu tensi di Malang waktu itu saya dikasih saya divonis memiliki darah tinggi saya tapi saya tidak percaya akhirnya saya pulang ke Jepara saya deteksi saya cek lagi ternyata boten jadi ojo percaya alat teman-teman masih ada wayahe covid ya wayahe covid sing nganggo termogan iwa anggar panas ya kamu kan pelorom covid anggar panasnya dhuwur covid cacaan termogan wong ngedos ceken ngorak panas kabeh ayo ngono kabeh percaya iku lho termogan termogan akhir ngetes batuk kira iki iku wong ngedos karo wong jaring lagi mulai kok segara tesen rak dhuwur kabeh kabeh muni covid didos kowe rekor-rekor piye ta Kang maksud saya alat ini dibikin manusia tetapi jangan sampai manusia diperalat oleh alat maksudnya kula ngoten nggih mboten lho kok menungso kok diperalat karo a ngecek penyakit agar mengkono kudu ana nggih mboten ana anggur anggur panas kena anggur panas kena maksudnya ambo Allah ya Rabb na'udzubillah min soalnya muka-muka warga dorang aman amin Allahumma kondusif amin Allahumma tapi ingat semakin sering ada perayaan maulid ketika anak-anak muda ini sudah memprakarsai acara-acara yang baik ketika pemuda-pemuda sudah melakukan hal-hal yang baik fa insya Allah daerah itu aman amin Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Waktu itu nak Gusti Allah sapa kae burote yo midi kowe. Midi. Wong lagi ape ceramah malah dereguna regunu. Ayo sing barengmu yo balik to. Awas ora tak jloki sitok-sitok engko. Piye ta Pak iki aturane piye sih Pak iki? Ada malah gedung yang yo pola seram kakat nak mom aja ya wes dobar pipis pakai balik ye soalnya ngempet tuyo kurang pati apa wes nguyu wah ya iku tuh gale wes ya ayo nguyu kabeh sisan nek nguyu aja rombongan ra oleh wedok-wedok senajan wedok-wedok kurang oleh nguyu sakula wong papat wong lima kurang oleh dosa lanang-lanang yo ora oleh deh wong lanang kok nguyu wong papat lek malah delok-delok aku nang mrek ngono masa mula lanang padha lanang delok ora oleh dosa lek bojone ya los paham nggih aja blurut temenan kuat sing ngaji bakal mulya sing iso gowang aja kue yu kudung putih iku lho mboten bareng sanggo wangen mboten langsal dek ngendikani pun Kanjeng Nabi yurisul huzun menyebabkan sedih ngono lho yu teko ora kuat golek kayu yo ora lho to mriki kan kula memang jenengan undang kan kon ngajar nggih mboten nek ana sing salah sing ana sing ora pas kan tak elekno orang perkara jibris dalmu kono. Lho apa bicara kan jibris no. Lah aku agur-agur munggah lek meneng regrek ambek iwot no. Lho. Ngire kan. Ki wong kene ya. Seragammu sok milih lek doksin. Ngelek kemedok, ngelek do. Ayo doksin.
Entar lek medhun lek diocehi wong piye? Doksen abu-abu no kangge kula reka-reka. Lek doksen iku ana doksen ping ngono. Ana ning kang ndok anu brebes. Ana ndok ireng barang mriko. Pengalaman ndak dijaiki. Ngerti ndok koran barang. Sing ngaji bakal mulya, sing ngaji bakal mulya, sing ngaji bakal mulya, sing blurut dicokot kamto. Ana kamto iki ne kon nyokot katek no siro kabeh rikolo zamani nabi ambo piye dah ngora pas ngubungu soh iki malah grogi kena bokong kita wedok-wedok mau bekas itu kaya grogi deh ada wong jatah kan masuk awet mau si orang lagi tengah-tengah tok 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 aku malah kegugup desu. Ya Allah. Wong tipak bokong engko sik grogi sik mengkono. Awor malah panas anyep. Alhamdulillah. Katek no sira kabeh. Rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali. Iku lagane Nabi. Atek no siro kabe Rikolo zamane nabi Sohabat tabi inan koro wali Iku ngajengake ngaji Ngaji tersanya di gegarane insani Wong momen senenge ngaji Se ngaji bakal mulia Ketika ada anak-anak muda yang memprakarsai sebuah acara yang mulia seperti Maulidur Rasul, maka seluruh malaikat dikumpulkan oleh Allah. Malaikatku dalam Gusti, apakah kamu kepingin tahu siapakah yang sebenar-benarnya hambaku? Pengen ya Allah. Ketahuilah, pemuda-pemuda masjid, napa kang? Masjid apa? Baitul Aziz, pemuda-pemuda Rebana, Al-Atraf, inilah pemuda-pemuda yang malam hari ini mengadakan ulang tahun kekasihku, mengadakan ulang tahun nabiku, mengadakan ulang tahun manusia yang paling aku cintai, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu kepingin tahu, merekalah pemuda-pemuda Al-Atraf yang menjadi hamba-hambaku yang sebenarnya. Amin Allahumma. Jadi can nom-nom ku nek nglakoni apik niku di alam Gusti. Muga-muga istiqomah. Amin Allahumma. Istiqomah. Amin Allahumma. Amarga biasane ku nek bocah nom, nek ana wong nom iku biasane ya senengane OA. OA, OE. Buka sithik.
buka sidi. Tapi iki jan nom-nom alhamdulillah gelem damel maulid iki berarti bocah nom luar. Nek wis tuwa kok seneng ngaji biasa Pak Ustuwek. Tapi nek wong nom kok ijik senengane ceklan cagak terus gedek. Iki berarti wong tuwa luar. Mulane nek durang kene kok aja ana wong tuwa senengane ngono fotonen. Dilaminating. Difatihai bareng-bareng. Fa insyaallah waras. Amin Allahumma. Tapi tendurang niki mboten wonten nggih. Piye ta, Kang? Ora wonten ta mboten? Mboten ngono lho, kowe karo tanggamu nek koyo elek-elek. Shallu ala Nabi Muhammad. Upama ana muga-muga waras. Amin Allahumma. Upama ana muga-muga waras. Amin Allahumma. Barakah maulid. Amin Allahumma. Dumadang na takmir Masjid Baitul Aziz. Dumadang grup Rebana saking Kudus. Sinten mau Kang? Ar-Rahmah. Dumadang kru sound system. Apa Kang? Sound apa? Shiva. Wampua Shiva ini. Iya ngepit dan kenteng. Loh iya. Lho sifat kok ampuhe ra mekakat. Tapi sifat iku kowe anakmu nek delok sifat tenan awasana. Lho sak cilik-cilik iku meniru kok. Iso pite anakmu potol kabeh. Pit-pitan cah iku ora lumrah nek modele. Pit-pitan tok kenteng-kenteng ndak ana. Ngono anakmu tiru sifat temenan toklek sak wong-wonge. Ngono nggih mboten. Bali son iki suwangar sifat. Nggih si sifat. Shiva. Alhamdulillah. Moga berkah. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Kru syuting kameramen. Apa iki ya? Sinar Mas. Lho koyo leseng. Ya Sinar Mas itu maksudnya ya supaya syutingane hasilnya seperti dadi kinclong ngono lho. Sing di syuting malah glowing-glowing. Senajan asline besem-besem. Iku berarti syutinge kan apik, nggih betul. Tapi ora apa-apa, wong njur variasi ana sing glowing ana sing besem. Tapi hitam-hitam kereta api biar hitam banyak yang antri. Nyatane Pak Inggi dadi. Ngene Pak Inggi. Ya ora apa-apa Pak Inggi ngopo, ireng malah apik keset. Digada-diga. Lho kaya wong lodo sik dontek ngentekno duit pirang-pirang do kepengin ireng sih. Do aplang-aplang nok kisik. Ngopo iki gak kepengin ireng? Lho kaya wis ireng ku alhamdulillah. Keset. Asli iki Pak iki. Masamu mlebu swarga iku perkara ndung glowing ngono. Oke glowing ra tau salat mau diwot ta. Jebres tak kandhang. Tapi senajan ireng, tapi nek seperti panjenenganipun sahabat Bilal. Ya Allah, sahabat Bilal niku sadherenge wonge sedo, sandale wis mlebu swarga sik Pak iki. Sandale Pak iki. Piye ta? Sandale kan. Sing eterno JNA. Kowe kulo rekor, kok takon sing eterno barang. Lho mas sampe swarga koyo donya ta piye ta, Dul? Jan arek-arek iki duwe ra pakat. Lah takon sing ngeteno. JNA. Lho tiba. JNT ku ora urusan donya, lek urusan akhirat JNA. Ahe ngono lho. Jawa malah kena susu. Gara-gara kowe kagak ya. HP ku katung di susu, Dek. Tapi minuman yang tidak boleh ditolak itu minum susu. Susu nona. Bocah iki do ngeres arek-arek iki. Gara-gara lige bokonge maul. Ya Allah. Ngene lho Kang. Kanjeng Nabi ku nate dawuh ada tiga
pemberian yang tidak boleh ditolak. Satu, apabila engkau diberikan minyak wangi. Mulanya biasanya nek pas mahalul qiyam niku kan do mubeng ngedomi minyak. Iki mau ngedomi minyak. Lho piye ta, Kang? Oh, kembang. Ya wes. Iku minangka gantine mi. Amarga termasuk iku sing asli. Amarga minyak itu kalau di tempat penyulingan iku asale dari berbagai macam kembang terus disuling dadi mi. Berarti jenengan iki termasuk mengikuti adat kuno. Amarga nduk ben urung ana penyulingan nganggo berarti termasuk canom-nom kene nguri-nguri budayaku. Berarti cai kincen cakuno. Lho malah ape? Lho Kanjeng Nabi sing ngendikan kok, "Alaikum bil adid." Senantiasa lah engkau embung ngene-ngene lek nyi. Ngobar apa? Hambu, hor ke bah? Tano bayani mbak dong isor. Alhamdulillah. Tadi Kanjeng Nabi nanti ngendikan alaikum bil adik. Senantiasalah engkau dengan sesuatu yang kuno, sing risik, ora sing anyar-anyar. Encen nek barang kuno iku encen apik kira. Montor wae nek gawean kuno iku awet, gawean saiki ra patek. Awet, mulane bener. Iki nek jenengan dijumi minyak paling kota koma hilang. Tapi nek kembang kan bisa ipol so ben mulai cik. Awet, mau udah jumputi kembang. Alhamdulillah barokah yang kumake di wangsul bu. Ngut dele omai. Nge? Sementara kena kembang melati. Malam bujumu melebu. Dia kaya orang mati makamu. Kembang mah mawar, alhamdulillah. Mawar itu kan simbol cinta. Berarti jenengan betul-betul cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan kok dikei minyak wong, mulane dileng-eling Kang, kowe nek ngei minyak wong ku minyak sing umum. Terus nek pas Maulid kok didumi minyak iku aja ngene entuk njaluk. Ngeten. Hadisi Kanjeng Nabi ngendikan nek dikei minyak kudune disedhi tada. Aja ngene. Lho dikei kok ngene, ketawa ora ana wong ngemis baring-baring Bu. Ngene. Nggih. Dzere itu sunnah. Terus nek ngei minyak wong minyak sing betul-betul semua orang suka. Aja sing minyak wirengku sing ge nyedhotake iku. Mbek leletno wong nyedho geblok kabeh to. Wong minyak nyong-nyong. Nggih betul. Yang kedua, kamu apabila diberi susu, kamu jangan menolak. Walaupun kamu tidak suka susu, pokoknya kudu ditom. Mulai dileng-ileng, Pak, kang ketika susu, iwot. Susu. Terus seperti itu. Makanya pun, kinko yang tak ombe. Jadi minuman ini seandainya tidak saya minum, tidak apa-apa. Minuman ini saya tidak minum, tidak apa-apa. Kalau susu, harus. Hah? Sunnah, gebetan. Kopi barangku minuman surga. Mulane wong nek senengane ngombe kopi, umure mare dawa. Temenan apa iki? Tapi kopi asli lho Pak iki. Kopi asli. Yo, lho sampe kopi niku masyaallah. Ngendikanipun gurune Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsi, pengarang Simtuduron, bau kopi itu mampu mengusir jin. Baune tok. Mulane nek ana nggon angker gaekno kopi lho ngono. Ternyata memang luar biasa loh kopi itu. Kalau belum, yang mendapatkan kopi pertama kali kan Imam Syadzili. Imam Syadzili. Al-Imam Abul Hasan Asyadzili itu ada tiga. Tiga nama persis wali sedoyo. Sing setunggal niku sahibu tarikah. Tarikah Syadzilia. Sing nomor loro, ini keterangan dari kita punya guru As-Sayyid Ahmad As-Sayyid Soleh Al-Idrus. Beliau alumni Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki 12 tahun.
Insya Allah sampai Sayyid Muhammad niku mengatakan, aku kirimkan kita berjalan ke Indonesia. Siapa beliau? Kita punya guru Sayyid Saleh Al-Idrus. Sallu ala Nabi Muhammad. Niku beliau ngedikan, yang kedua Al-Imam Abdul Hasan Asyadili Sahibul Marai. Beliau tiap malam mimpi ketemu Kanjeng. Wa Allah, muka-muka jenengan kula dengan barakah maulid malam hari ini bisa bertemu Nabi, amin Allahumma. Walaupun dalam mimpi, amin Allahumma. Walaupun sedetik, amin Allahumma. Walaupun di akhir umur kita dalam keadaan panjang sehat wal afiat, amin Allahumma. Sing penting sak durunge sedo iso petuk Kanjeng. Amarga wong bejo-bejone tiyang sing saged weruh wajahe Kanjeng. Mera'a wajhaka ya Sa'ad. Siapa yang melihat wajah suci Rasulullah berarti tanda beruntung, amin Allahumma, amin Allahumma. Bahkan dikatakan Al-Habibul Imam Al-Kutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Fugi mendakhalan nar. Siapa yang masuk neraka fayara wajhan Nabi, maka dia diizinkan oleh Allah melihat wajah suci Rasulullah, batasirun nar al-jannah, maka neraka berubah menjadi sur. Jadi roh wajah Kanjeng Nabi neraka iso mali swarga. Maka ibu kita berharap supaya kita bisa bertemu Nabi walaupun di alam mimpi sedetik saja tidak menjadi masalah. Sing penting iso petok Kanjeng. Alangkah ya mek watuk mela melusika. Ampun aku watuk dhek kan ora ngomong awit mau sih. Aku ngomong keselak, jadi aku watuk melu watuk. Berarti kita satu hati ya. Koyok Honda modele. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu. Dan pasti hidup ini andai dapat ku tatap wajahmu. Dan pasti mengalir air mataku karena pancaran keterangan-Mu. Jadi Imam Sadili sing nomor loro niku angger dalu ngimpi petuk Kanjeng. Seperti Imam Malik, gurune Imam Syafi'i. Imam Malik ini wangger dalu kepanggil Kanjeng Nabi. Gara-gara nopo? Imam Malik seneng ngajar hadis. Imam Malik ini ku nek damel ngajar adu suci. Gue pakaian sing paling wapi. Iki jenengan hadir maulid ini gue kepakaian sing paling apik yuk. Ini isu anyar. Lati duit mendring no. Pak Egi itu kelabido apa? Betul Pak Egi tak benar lagi Pak Egi. Dia kedakan. Pokok ini angger. Pokok ini dorang kok gawe acara maulid yang limo. Berarti jangan persiapan kabian yang limo Pak Egi. Engkau angger wis lebar, gue nongong wong Pak Egi. Lo ngendikan Imam Ma'ruf Al-Gurhi. Sopo wong iman haya atau aman. Sopo wong yang nyiap no makanan untuk maulid. Wa auga dan sirajan. Menghidupkan lampu-lampu, terus memakai bukhur dupa, nggih. Engko taun ngarep kang ono dupane ya. Kira ono dupa. Endi ta kang ra ono ngene kok. Dupa malah mbek dene ratan ngono. Lho kepiye ta kang? Dupa iku yo nek kene kan. Dadi kemeluk entek. Tukumu mak pira? Stop lah. Toplesnya cili, oh. Iso. Give it that. Betul memang seperti itu. Terus jumat bang api, lah apa jumat bang api? Bener nih. Kalau nih double maulid bang api harus cuma. Lo menunjukkan kegembiraan, kok give it that. Lo kadang-kadang ngono sing muni, oh maulid bang api, gue rekor nih kurang mau batin lo barang. Iku berarti mau nyengit itu mendapat gunungui. Duit kok diobong, sing ngobong duit siapa? Wangku tak nyumet banget. Lu nyeneng no cacilek-cilek, gajaran apa betul? Gajaran, sing nyoteng tau rakyat sama cacilek, daploan do nyoteng. Gimana betul?
Sa'allah. Iku jare sak toples mau. Iso song plas. Kowe iku peta wis iki anggah. Selalu iku sing mabune nyengel iku, mboten. Nek nyengel betul sa. Nek sing nyengel kok mboten. Selalu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Sing ngene-ngene iku nyengel niku nggih. Atok ngoten iku atau bubuk niku bagus. Alhamdulillah. Selalu ala Nabi Muhammad. Jadi menyiapkan bukhur. Insyaallah. Terus memakai baju yang paling bagus. Bahkan Nabi Imam Ma'ruf Al-Qurhi mengatakan memakai baju baru. Memang nek iso niku tanggal rolas mulut malah nek iso harus bayi. Soalnya Kanjeng Nabi sing ngendikan ij'alu yauma miladi ijakum, jadikan hari kelahiranku sebagai hari lahir kalian, sebagai hari Idul Fitri kalian semua. Hari raya kalian semua. Pokoke dina kelahiran ing Kanjeng Nabi dadekno hari ra. Sallu wa sallimu alayya tanalu syafa'ati yaumil qiyamah. Bacalah salawat dan salam kepada aku, maka engkau mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Amin Allahumma. Masya Allah. Maka ini pun budi, lengi-lengi. Pokoknya tanggal rolas mulut, anakmu didusi isu-isuk, digoni kelabi anyar. Seng lanang gue kelabi anyar, seng wedok gue kelabi anyar. Nek di mobil nyetater mobil, nek di motor nyetater. Midi ring kuburan. Nek pak ane mesedo, mak ane mesedo, diparan. Pokoknya aja sampai tanggal rolas mulut iku kue tempak teng kelempuro makane jedodat jedodot dester suwek diotang otong tanggal rolas mulut iku dari yang sangat istri hari di mana dilahirkan Rasulullah lebih hebat dari malam Lailatul Qadar, walaupun Lailatul Qadar binasil Quran khairun min alfi syahr, lebih hebat dari 1000 bulan, tetapi apabila Lailatul Qadar dijajarkan dengan malam Lailatul Qadar jauh berorau. Lailatul Qadar apabila dijajarkan dengan malam di mana dilahirkan Rasulullah jauh. Nabi memberikan nas di dalam hadisnya khamsu layalin la turaddu fihinna du'a, 5 malam doa ini tidak akan ditolak oleh Allah. 1 lailatul jum'ah, malam Jumat seperti malam hari ini, malam ini doa siapapun tidak akan ditolak oleh Allah. Alhamdulillah. Makanya ketika nanti jenengan berdoa, memohonlah kepada Allah dengan khusyuk, khudur, dengan mulut dan hati. Nek ndonga iku karo cangkem karo ati, aja anggere amin tapi kowe golek sandal. Yo ra mandi no. Amin, saya wis lebar nduk tangi nduk amin. Jadaku sing iku tak singku yo amin. Ora mandi. Drok, khusuk, tenang, anake la turu sik, sandal engko sik. Wong amin kok golek ijadah. Maksude. Mandi ya Allah. Malam Jumat ini malam istimewa, bahkan suami istri yang berkumpul di malam Jumat. Loh, suami istri yang berkumpul di malam Jumat diberi pahala oleh Allah seperti membunuh 1000 orang Yahudi. 1000 orang. Makanya wong Arab itu nek ngarani malam Jumat itu waktu kitil Yahud. Kitil. Kitil itu diambil dari bahasa kotala, membunuh Yahudi. Membunuh Yahudi 1000. Berarti hari perang itu malam Jum, perang karo wong Yahudi. Bojomu kok kuat perang ping loro, berarti wong Yahudi mati 2000. Ping telu 3000. Tapi nyesok bojomu aplang-aplang. Bejo ra innalillahi. Lah perang sik mengkono kesel ya, Pak. Kira Pak iki. Mulane Pak iki, Bu iki lho Pak iki. Bu iki. Bu iki. Ndi bu iki sing ndi bu iki? Temen iki. Ya wes. Perang tinggi. Perang. Emang wong wedok iku masyaallah. Wong wedok iku nek nawakake awake kanggo bojone untuk gajane padha karo kaji ping 200. Cara aku dadi wedok tawa terus, Pak. Lah ngopo? Sempal kabeh piye ta? Ya tawa karo bojone, nek tawa karo tanggane ajur no.
nawakno awake kanggo bojone iku padha karo kaji ping rong. Kowe tau-tau apa, Bu? Mati. Ora tau. Ora tau to, ya mulai hari ini tawa temenan. Tawa apa temenan? Lha ngopo to, Mas? Mas. Kira perang. Tapi nek tawa-tawa iku sing macem wedaan dipenan. Minyakan atau oleh labi ireng udah lemang saling rocker tau tawa kaya minyakan jodek tersuai-suai lemang bu remason sisa temenan aku mau gawe itu lero dalil iku temenan aplang-aplang terus oleh ngopo tau ngurak kulaan deh nge bu nge Allah luar malam Jumat dikatakan Nabi sebagai malam yang doa siapapun tidak akan ditolak oleh Allah. Yang kedua Lailatul Tarwiyah, malam 8 Dzulhijjah, malam itu juga malam dikatakan oleh Nabi doa siapapun tidak akan ditolak oleh Allah. Yang ketiga adalah Lailatul Arafah, malam 9 Dzulhijjah. Di malam itu 124.000 Nabi dan Rasul berkumpul di padang Arafah, 124.000 wali berkumpul di padang Arafah. Maka siapapun yang berdoa pada hari itu, pada malam itu, maka yang mengaminkan adalah 124.000 Nabi dan Rasul, 124.000 wali. Makanya Nabi mengatakan Al-Hajju Arafah, intisari daripada haji adalah wukuf di padang Arafah. Yang keempat Lailatul Idin Nahar, Lailat malam di mana terjadi malam Idul Qur. Malam itu doa siapapun tidak akan ditolak oleh Allah. Lailatul Idil Fitri, malam Idul Fitri. Bahkan Nabi menegaskan siapa yang menghidupkan dua malam ini tidak akan pernah mati hatinya. Di mana hati-hati manusia pada mati berawuh. Maka ketika lima malam ini yang begitu istimewa dijajarkan dengan malam di mana dilahirkan Rasulullah, tidak ada apa-apanya berawuh. Masih hebat malam di mana dilahirkan Rasul. Kalau kita menghormati Lailatul Tarwiyah, kalau kita menghormati Lailatul Jum'ah, kalau kita menghormati Lailatul Idul Fitri, wong sing Idul Fitri ku jare rak duwe-duwe tuh nganyari gamis telu. Ate tanggal 12 mulut tek teng klemprot. Mulut-mulut malah apa kabeh. Iki kliru besar. Makane kon warawu, lek pas bulan Maulud, pas tanggal ras mulut, usahakan engkau memakai baju menghormati hari kelahiran Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, wong seneng atas kelahiran Nabi berarti punya iman. Wong nek seneng atas lahir Kanjeng Nabi berarti tondo duwe wong seneng lahir Kanjeng Nabi dosane diampura, amin Allahumma. Wong nek seneng lahir Kanjeng Nabi akan mendapatkan surga jaminannya, amin Allahumma. Alhamdulillah. Insyaallah seneng, sing ora seneng lahir Kanjeng Nabi makhluk dunia niki setunggal. Iblislah satu-satunya makhluk yang tidak senang atas kelahiran Nabi. Berarti nek dunia iki ana wong sing ora seneng Maulid, ora ana dijak urunan Maulid kok dijak urunan kok angel, iki berarti menawa kancane. Tapi ki menengo wae. Dudungakno muga-muga sadar, aja nek pas ana sing ngene iki. Iblis liwat kucu gimana dikerwes kengko bareng dikerwes lek ora tanggung jawab aku tanut masikinmu malah adu domba nggih mboten sing ngendikan sinten berawu Al Imam Al Hafidz Ibnu Katsir, beliau ngendikaken inna iblis ranna arba'a rannatin, iblis pernah mengalami kegalauan 4 kali. Yang pertama hina lu'ina, ketika dia dilaknat oleh Allah, iblis menjadi makhluk tergalau. Yang kedua hina uhbito, ketika dia dipecat menjadi ahli sur. Kenapa iblis dipecat dari ahli surga, Bu? Diusir ahli surga, Pak, gara-gara som. Mulane hati-hati nih, ojo som. Sing gampang kena penyakit sombong papat, siji wong duwe ilmu, wong pinter iku gampang kena penyakit som. Mulane nek kepintero kaya apa, kowe nek odal-odal ora bakal iso mlebu suwar. Amarga iblis iku dugale pinter, ilmune pirang-pirang, cuma gara-gara odol dhewe dipecat dadi ahli suwar. Mulane hati-hati aja odal. Wong pinter iku titipane Gusti.
Mbah lagi pinter sini. Kayak gue sama acara sih, pecos tau lah. Aku jadi kue no temenan, atau mati baik. Iku keliru ya Allah. Wong kok ngece wong. Berarti dengan ketitipan ilmu sidik iku alhamdulillah. Wong nek ketitipan ilmu berarti ngajari sing ra duwe ilmu. Ora kok malah ngece sing ra duwe. Itu sebuah kesalahan besar. Na'udzubillah min. Yang kedua, wong sing gampang kena penyakit ondol iku wong sugih. Wong sugih gampang kena penyakit ondol. Pas kere kaya demenakno bareng sugih ondol. Tumpakane mobil iku temenan Robicon. Pajiru. Civic. Bocah nom-nom do nongkrong nang pinggir dalan. Kedo minggir tatap-tatap bas-basmu. Mbok lha iku bangsane nebas das ayam ta das sapa? Ndas wong sak iki tebas odal ilingo nek iki lagi ketitipan donya iku jan kaya serak nyongko-nyongko. Tapi nek Gusti Allah kepengin bubuti donyamu ya kaya ora disangka. Mulane nek sugih ku aja ndal, mudak cepet ke kere, mulane nek sugih ku lo mano, ditarik urunan iku cokat. Be jari nek seneng Kanjeng Nabi dek, ditarik urunan nek teko ngelak wae. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah Kang, Pak Ani nak duk omah. Engko genten bojone sing duk omah sing lanang. Ya Allah Mas, maafi, Mak Ani nang pasar. Bareng duk omah kabeh wong loro. Ya Allah Mas, laget lagi bar mindring. Iki jan pawaan berarti jan kancane iblis tapi tetap didongakno muga-muga sah. Sadat iki ne ana sing model angel ngono kuwi. Wonge teko. Rungokno yo. Bu. Ale ya ra diketake ra jeblong piye. Yuhu. Terus-terus no mulai tahun iki kok mulek ke belakangnya nek anggone acara Maulid kok nom-noman iki gawe acara Maulid cokat. Nek cak nom iki ra kober terno. Masuk piye ta? Gua gromosa masuk, mosa masuk. Kene sing merkeneng ngene kok. Boten kula boten dikandani bocah nom-nom iki aja curiga kowe saestu boten. Soale nek kampunge sapa wae iki menci ana penyakit ngono kuwi iki ra. Sugih kok angel ra karo-karan ya Allah, wong sugih kok angel ku malah daftar kiri. Tapi kowe sugih kok lohman, losdol ana Maulid war-war-war-war sat-sat-sat-sat. Malah temenan sugihmu diperpanjang. Amin Allahumma. Iki ana zamane Nabi Musa, Pak. Ha iki. Zamane Nabi Musa alaihis. Ya Allah, ana wong omah-omah loro. Lanang wedok. Kowe wis omah-omah, Kang? Utere. Iki jek. Iki Joko kabeh. Ya wis lah. Joko kedil. Gekel reka harika. Tukang son pun nikah. Burung kabeh. Sing nikah sinten? Lha iki contoh apik Kang Mo lho. Burung. Dereng. Dereng. Dereng gak? Sinten namanya dengan? Trimo. Kang Trimo. Bojomu sapa Kang Trimo? Sulistyowati. Asik. Perang piye ta? Iki pagune modele dige mlaku malah kaya iyat-iyut to. Ndung mejane ndung kaya kaya gempa iki. Ora skrob menawa iki. Iki anu kan, pagungmu kang terima. Yo wes. Ya alhamdulillah. Subhanallah Kang, Kang Trimo karo Mbak Sulis. Mbak. Jenenge wong wedok iku wong lanang ku lek wong lanang kan modele mudah menerima. Udut sukun ya dibebes. Udut maja ya diwut. Senior ya amblas. Tapi nek wong wedok ora iso. Wong wedok iku selalu kepengin leb. Bukan matre, bukan. Gawan bayi. Gawan kawan baik, kodratnya seperti itu.
Mas terima aku terima, sesuai namanya terima. Ndri. Ketepaan Mas terima iki muridnya Nabi Musa. Bareng mulai kau masang son. Perang. Iki teko perang. Iku wis bar perang-perangan. Perang terus are iki. Alhamdulillah. Kayak udah cewek tau rado ini lagi bar bar medun muka, bar medun muka mulai agak ketok enggak udah cawik lah ya wis tapi ini cewek itu ke cewek kabe kira sing gue kira calarang lanang ini iki wah ke diuglek kuglek diobat abis itu aku selawen ti'i mulane tua-tua tuh kau manu menengai. Maka kan bentos-bentos nanti. Hati-hati sih cerita menemu tenan kang lek nguyu cai wah. Oh, mari gede sok tua, mari impoten. Asli, uang ku nek nguyu cewek terus mari seger. Kembang nek disiram mu seger kan. Tapi tak disiram ngantuk. Mulane manu ya ono. Rungokno kan. Soalnya tukang sono kadang-kadang gluwe aku tau roh nek mau mandek lah ger, lu sating bar. Ya Allah, duglek. Selenti ini kayak bocah dang, kayak bocah nakal. Yo nangis akhirnya ya. Untuk sel. Heh. Lek guyu nangis. Lu maksute. Wong guyu kok nangis si bubu. Kowe kula reka-reka. Alhamdulillah. Ya Allah, kang trimo bojone pas mulai masang son terus caburi perang. Iki akhirnya kan rebukan karo sing wedok. Ora mulai. Oh ngono. Solo wis to kono-kono kuwe. Ora aku iso ora areng pancen to. Dina apa? Aku iso areng grogong to. Kayak kalau rekor kalau sih yang lagi bedak bedak begono gitu, aku malah sih koyok shock gitu. Terus kadung tak pikir ngesok orang tulak ngesok bengi. Iku awan tak terima, awan tak dalu. Oh, nek dalu kalau aku tentulaan kali teng papasan deh. Gue kulo get get di wong sih. Jadi alhamdulillah. Ya Allah, kok saking lari sih kuat masya Allah, soru kuat rak mulai itu. Sangung kelabi berarti yang. Sesasi ya mondok kaya ada kan. Alhamdulillah, moga-moga berkah, amin Allahumma. Ya Allah, waktu itu Mbak Sulis, matur. Mas, kejari ini pelai Nabi Musa, mas. Buat toko nganu, dalam sumber rezeki kan sekawan sih, Pak. Siji gawan. Dawuhipun Gusti Allah bismillahirrahmanirrahim wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Dadi kabeh makhluk kegremetan nduk donya termasuk manungsa iku rezekine wis dijatah dening Gusti Allah. Mulane kewan sing ucul, kewan sing langsung lepas ora diwoni manungsa, langsung dirumati Gusti Allah. Iku ora ana kewan kuru mboten wonten. Kita ora ana cecak kuru ngono. Lemu-lemu. Macan yo lemu. Lemu. Coba ke nyacake ngono-ngono secara kuru kabeh ku. Subhanallah. Nomor kali sumber rezeki niku menikah. Mulane nek kowe wis pantes menikah kan. Umur pinten kan? Tenan. Umur pinten kan? 29 aja. Kedaluan sah. Iki kayak kudu cepet-cepet kan. Betul. Lo yo, misalnya pandangan tak dereng kan? Bon, coba caket kan? Wis kok gue. Karena musat sesat sesat. Iki bapak Kang siapa iki? Kang Sinten? Nama ini? Louis nih kan? Yo coba malah tangi malah gugup nongol. Kalau mau malah ngomel lele, kulo Pak Ani lah malah gugup nongol. Mesti kan ibu tu sih, seham. Ibu masih ye, bu, iki Kang Ulung seneng wong.
Oh iku mana? Baya Allah. Kudungmu sik pink. Sik kaya Barbie. Nggih Bu niki lho nggih. Kalau enggak apa-apa. Loh, wong rezeki kan. Nikah itu menurunkan rezeki. Dulu saya mau menikah umur 30 kan. Ditanya Habib guru saya, Habib Abdurrahman. Nah Zahir, kayak mau menikah umur berapa? Kata ibu disuruh menikah 30 tahun ya Habib. Lo ketuan. Malah kengko produksi anak ya. Produksi anak yatim. Lah yo 40 lagi kawin nek 50 mati deh. Rancan anak yatim kabeh. Ya teko kabeh umur ora ana sing ngerti, nggih mboten. Tapi guru saya memang menganjurkan nikahmu muda. Nabi saja memberi contoh umur 25 tahun Nabi menikah. 23 tahun saya menikah siri dengan istri saya. 25 tahun saya resmi KUA dengan istri saya. Jadi waktu itu siri karena istri saya masih di pondok pesantren. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya iku yo urung begawe urung apa kan wong cek ngaji kok dijodokno kok. Aku sang granut guru insyaallah barokah. Anut guru barokah saya dinikahno. Ya aku dikon deloki sepisan tok til. Lho dalam hukum Islam itu ndak oleh pacaran, jangan-jangan ora oleh. Berarti Islam ini ki jangan-jangan. Ndak boleh pacaran ndak boleh. Dalam Islam itu hibah hanya melihat satu kali. Nggih. Aja melihat satu kali dibres ora kaya dipungkrok. Ah pungkrok ya ora sepisan diwut. Paham tanggaku kok. Alhamdulillah iki ora sepisan ditakoni. Nek perawan iku nek ditakoni angger iki iku gelem. Loh, di dalam bahasa kitab itu kan asukutu alamatur ridho. Wong perawan itu menang. Nek rondo, ora iku rondo. Lho rondo ku los dal. Nek ora oh. Nek perawan ya kayak gelem iki. Wani-wani angas pi tambah. Bok kowe kula reko simbah. Wani-wani angas barang. Ya moga-moga Kang Ulum dan cepet nikah amin Allahumma. Lo sumber rezeki lo Kang Ulum. Ya betul. Perang Kang Ulum. Perang. Perang. Alhamdulillah. Sumber rezeki nomor telu niku anak. Ah. Mulane sampai wong Jawa iku niteni anak pertama rezeki kok disok-sokno. Anak nomor loro kok sepi. Anak nomor telu sok-sok nang meneh. Mulane anakmu kok pas dang, pas go rezeki akeh, kabiyo wae. Alhamdulillah. Kita kembali ora itu kan hanya ilmu titen nek wong Jawa sebenarnya ndak. Kabeh iku go rezeki. Subhanallah Kang. Nomor papat rezekiku gara-gara sebab dulu. Tuh. Bojone Kang terima aku pinter. Iko ngemban anak kae, ibu kae. Nek ngemban anak ora apa-apa, burak apa-apa. Pokoke nek ngejak anak cilik iku mburut ora masalah. Makane sing ngejak anak mulane kowe nek diharapan mburut ngejak anak. Nek ora di anak anake wong-wong yang cangkingen. Ayo cangkeng aja cilik lan cangkeng sih, Pak. Alhamdulillah. Ya Allah, wekdal niku Kang trimo diomongi Mbak Tulis. Mas. Jare Kanjeng, dari Gusti Allah ku dalan rezeki wis, jare nek nikah ku rezekine lancar ya mamula wis, kaya urung-urung ana apa mesti mas sumbre kaya ijek cilik wae. Anak ya wis, wis anak sih Kang. Piro Kang trimo? Kale. Akhirnya sing wedok pinter, ngene lho, Mas trimo jare kepleke Nabi Musa, mbok teko njaluk donga Nabimu. Ya wis esuk aku isin nek Dik wis ta malah lek iki tak kancani isin nek Dik tak iwut malah kengko sing urung umroh iya Kang muga-muga sowan nenggone Nabimu lho iki ra trimo umroh Kang megilan kok iki engko kok
dadi ini megilan ya. Kang Tri mau sowan nggone nabimu. Mulane nek sugih kula mano, ngono lho maksude. Kang sugih ingkang sugih. Kang Tri mau sowan nggone nabimu karo Mbak Sulis boncengan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah, Trim. Trimo. Sejanur gunung Ramasang son. Boten Nabi Musa. Kula temidas-midas silaturahim. Kaping kalih kula dulet dipeksa garwa kula kon njaluk donga jenengan Nabi Musa. Njaluk donga apa? Ya Allah Nabi Musa muga-muga kula diparingi dados wong sugih sing barokah, rezekine lancar, kathah halal barokah. Dicek. Engko sik dah rungokno. Kowe kadang lama angel sih. Wong aku iki dalange kok kowe malah wayang nek modele angel aturane ngene. Jarno jarno, kemana tak cebok nol debok lo. Ayo kang terima aku udah angel yang begono, jadi terima dek tukar protes bay. Ya kau tangguh bay, usah kelan uto anuto, penak penak, masuk bay kok. Alhamdulillah. Kang terima akhirnya dicek Nabi Musa, Gusti. Ana apa Nabi Musa? Nabi Musa kan terkenal sih Pak, kalimullah. Nabi yang diajak berbincang-bincang dengan Allah. Gusti, ana apa Nabi Musa? Kula kepengen murid kula namine trimo kalih Sulis niki kepengen sugih. Niki pripun Gusti? Oh, trimo iku. Iku bakal dadi wong sugih tapi mek setahun. Saya taruh ngono sih. Mek sa iki lho pola pikirnya wong lanang karo wong wedok beda. Nggih betul. Subhanallah barang diajukno Kang Trimo langsung don. Wis ora usah lasi, Dik. Wong sugih mek setahun nek. Engko lek bali ku kere malah koyo poyok-poyokan. Tapi wong wedok sing bojone Mas Sulis mboten. Sing Mbak Sulis mboten. Ora usah apa-apa, Mas. Sing penting kan tau sugih, Mas. Ora masalah. Wis ta, Mas. Diterima, iya dewe tetep, Kang Trimo sing ngono, sing Mbak Sulis ora. Lala Mas, oke. Okay. Piye sih, Dik? Oke. Okay. Oke okay, ta oke. Okay. Tak kei lho. Subhanallah, Mbak Sulis akhiripun Mas Trimo oh. Boten apa-apa Nabi Musa, satu tahun ndak menjadi masalah. Sing penting garwa kula jarene wis tau su. Subhanallah, rezeki ku nek lagu disokno Gusti Allah. Kaya-kaya rak disongko-songko dalane. Mas Trimo ku langsung sukses mendadak. Kaya raya alhamdulillah. Omah ora angger-angger durang ana, mayong ana, mayong kidul ana. Bo welahan ana. Wis sager desa ku omah ping klecek. Ora karo tapi Mas Trimo lomane luar. Lomane top. Angger ana pengajian maulid duit barber-barber. Ana musala rung leponan tinggali rek. Mamat wedi. Dadi Mas Trimo karo bojo, delala wong loro ki sinkron. Loman ka? Loman kuwabe wong loro ki ya Allah. Anggere ana anak yatim barber-barber. Mas Trimo anggere ana rada liwat dudak ki. Rada tuwa tapi rada nom kabruk Sulisno. Alhamdulillah saestu Mas Trimo. Dadi jenengan niku terkenal lomane luar karo bojone niku. Suatu saat iki ternyata wis berjalan satu tahun. Iki ngundang wis ora dik papah. Pak, ada apa sih, Mah? Oh, beda lho. Papa Trimo, Mama Sulis. Mama Sulis. Papa Trimo, Mama. Ada apa sih, Pak? Loh, Ma. Kayaknya ini sudah jadi tempo deh, Ma. Kayak orang utang. Jatuh. Maksudnya apa sih, Ma? Apa sih, Ma? Kok jatuh tempo? Kan kata Nabi Musa, satu tahun kita kayanya, setelah itu kita miss. Padahal kita sudah kelewat satu minggu loh, Pak. Kok masih, Kak? Padahal sebentar lagi Alphard mau datang. Oh iya ya, Ma. Akhirnya besok kita silaturahim ke Nabi Musa alaihis
Subhanallah wong loro go robikon. Ora robikin. Robikon. Wah, subhanallah. Mangkat renggone nabimu. Assalamualaikum. Waalaikum. Loh, waalaikumsalam. Trimo nggih Nabi Musa. Sepindah kula silaturahim kaping kula lajeng tangkep jatuh tempo sing nika lho. Jatuh tempo apa ta? Iki kalau jenengan ngendikane kan kula sugih mek setahun. Niki pun telat seminggu kok kula terus jek mamlosu. Oh wis ta. Ya Allah, saya tak takon minggu sik takon. Ya Allah. Apakah terima ini dilos mawon? Tek pun telat seminggu tek mboten ke. Jare ngendikane jenengan niki terima iki satu tahun sugih bareng ku ke. Oh, terima muridmu. Amarga trimo loman bojone melu loman losdol ana maulid ditanggung ana rejepan ditanggung ana masjid rung leponan ditanggung ana anak yatim ditanggung rada tuwek-tuwek dadi santuni iki tak kandhani Nabi Musa gara-gara dari loman sugih tak losno dung trimo sugih ter mulane jenengan nek loman kok mulai sugih kok loman berarti daftar sugih terus. Tapi kowe nek sugih kok nyengit murak karu-karuan taimu mbek kosek. Alamat, kowe calon dadi wong. Tapi menengo wae golek pemane ana ngono ora usah ke WA. Ke nyalon kere ji, ora usah. Ke malah kok dikuabruk. Ditunggak ramahan muka-muka sadar amin Allahumma muka-muka di Singapura amin Allahumma astaghfirullahaladzim ya Allah ampuni hambamu yang zalim sallu ala Nabi Muhammad. Berdosa banyak berdosa padamu yang kuasa maksiat banyak maksiat lupa dengan akhirat ya Allah astaghfirullah bukakan pintu hidayah ampuni hambamu yang sesat beri waktu untuk bertaubat berdosa saya berdosa padamu yang kuasa nasihat banyak nasihat menampakkan akhirat ya Allah astagfirullah bukakan pintu hidayah padami hatamu yang sesat beri waktu untuk bertobat. Sujudku terburu-buru rindumu beribu-ribu betapa diriku merdu Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin 'adzim ampuni hamba yang zalim ya Allah sungguh ku takut ajal menjemput tak mampu menyebut Allah la ilaha illallah berdosa saya berdosa padamu yang kuasa maksiat banyak maksiat lupa dengan akhirat ya Allah bukakan pintu hidayah ampuni hamba
ketiga ini pun ilmu ma'ruf al-kurhi, siapa-siapa yang senang menyiapkan makanan untuk perayaan maulid, membuat acara maulid, membuat panggung, menghidupkan lampu yang begitu terang benderang seperti malam hari ini, memakai dupa, memakai minyak wangi, memakai baju yang paling bagus, memakai make up, tujuannya untuk menyambut kedatangan Rasul. Semuanya itu dilakukan hanya untuk Rasul, semuanya itu dilakukan demi Rasul, maka jenengan bakal dikumpul lagi para nabi dan para Rasul, bakal dilebok no suarga iliin, amin Allahumma, amin Allahumma. Imam Malik niku ketemu Kanjeng Nabi angger dalu gara-gara napa? Ngajar hadis, terus beliau niku angger ngajar go pakaian paling abi. Amarga beliau yakin setiap beliau mengutarakan hadis Kanjeng Nabi tahu. Go, terus beliau iku lungguh, makane pun wong nek ngaji kok gowo kursine ten iki tiru Imam Malik. Riyen Imam Malik di linggih do koyo singgasana. Seakan-akan didarani wong sombong. Bukan, bukan saya sombong, tapi saya menghormati hadis Kanjeng. Ana wong dadi wali gara-gara napa? Anggrape salat adus, anggrape salat adus, anggrape salat. Ha kowe anggrape salat malah kopoh-kopoh. Keringetmu sik banyu kabeh, kelek kemep yo. Lah kok dadi wali piye? Nggih mboten. Salat ku nggo klambi sing paling apik, nggo ruko sing apik. Ora, ruko ngetril kabeh. Tapi ur modele ku nek nduk nggo omah ruko elek, tapi nek pas ziarah rukoe ah. Iku nek iso nek iso nek ngap lho, nek iso ku ruko semakin banyak itu semakin banyak saksi nanti di ah. Amin Allahumma. Amin. Bu, gamismu karo rukomu berarti. Berah gamis. Ayo, sing ge petukan karo ngateno, petukan karo jumadi, petukan karo sumini, petuk kancane iku pirang-pirang, petuk karo Gusti Allah mek sitok. Petukan karo Gusti Allah mek si sitok. Nauzubillahi min. Kita kembali ke Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Jadi sing nomor loro, Imam Syadzili sing selalu mimpi kepethuk Kanjeng. Nomor telu, Imam Syadzili sahibul gahwah. Imam Syadzili sing pertama kali entuk kopi kos warga. Asal usulnya iku Imam Syadzili masyaallah. Imam Syadzili niku wiridan ngoten Pak Inggi. Saking wedi nyantuk Pak Inggi, Imam Syadzili ku wiridan nduk gon lampu serumbung sumur terus gulune ditaleni tali tim. Dadi beliau anggere ngantuk ketekan. Beliau anggere ngantuk ketekak. Akhiripun Gusti Allah ki nongkon malaikat, malaikat turunkan dua biji ini dari surga untuk Syadzili. Siji tukul kayu garu, sing siji kutul ko. Dadi kopiku minuman dari sur. Makane masyaallah. Makane sampai ana wong mati kok senengane ngopi, ora bakal ditakoni malaikat mungkar nakir. Tapi nek sholat kang, nek ngopi sak gentong legane ngati, kira sholat mau mau dibersa, dituntek kopinya ditokno. Makanya sholat, amin Allahumma. Sampai Kanjeng Nabi nanti jauh, mazal rihu kahwatil bunni fi famil insan illa tastaghfirullahul malaika. Selama mulut manusia itu bau kopi, malaikat membacakan istighfar untuknya. Jadi agar cangkem mambu kopi, itu diwaca istighfar malaikat. Mulai ibu-ibu ngopi, gatuk, didungan sama malaikat, sidik, wah, rasa beda-beda. Sepenting cangkemnya mambu kok. Kopi aman loh, kopi kok marah abad, kok abasin. Steril loh. Wong, loh, tukang otopsi mayit, tukang otopsi jenazah, bangke berhari-hari, iku supaya orang mambu basin, jika iko. Kopi masya Allah, amin Allahumma, masya Allah, iku mau ya Allah. Tapi sing repot iki nek wong lanang kaya kula jenengan Pak Inggi, iki nek bareng ngopi udud, padahal malaikat iku nek mabuk lelet emoh. Iki masalah. Dadi jatah jenengan wis nggih kopi, malaikat moro ape mencak istighfar, bareng ndok kono samsu bualek meneh. Mulane biasanya kalau ngopi ku nek pas ceramah mawon. Nggih, amarga nek ceramah kan kalau steril mboten ngerokok, nggih mboten.
engko lek medhun ya malaikat bubar meneh. Mau kelelet ya apa? Engko meneh malaikat ngatemi emok. Ngatemi sing dibojo su ngerokok iku. Kesikatan ta? Kesikatan ta ra? Aku mau loh, mingkem aku. Apa meneh malaikat? Ngira ya? Mau ke sugih terus lho Kang, akhire. Amarga gara-gara lo mulane wong nek loman iku daftar sugih. Tapi nek nyengit daftar wis kere nyengit pula mufakat. Ya malah kere terus ta. Istiqomah. Na'udzubillahi min. Muga-muga taun ngajeng wong kene tambah loman amin Allahumma. Tambah los amin Allahumma. Tapi ini sudah luar biasa teratake wapi kabeh kira. Ora ana teratak kematian. Luar biasa, ini lo bagus pak. Maulid itu kudu ngene teratake sing apik-apik ngene iki. Jo sampe maulid teratake koyo kematian, pak. Mau ulang tahun kok. No. Kanjeng Nabi rawuh, lha iki ulang tahun ta mati, ngono aku. Iya, ya teratake kan apik ngene iki macem sing ulang tahun kok. Iki mboten. Gembira ana nyumet bang api barang kan ketok genas. Nggih, nyumet bang api. Ora apa-apa, pak. Iki mau bang api piro? Mek tuku mek telu ta. Ada kaya mes jilu sak banget tok. Orang begat, mesti semua doa awan menawa. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh sedaya ingkang ten sekolah utama karena kembang api itu simbol kegembiraan. Guru saya setiap ulang tahun itu pasti menyalakan kembang. Bodoh itu mesti ada kembang. Amarga napa kembang api simbol kegembiraan. Padahal nalika ulang tahun Kanjeng Nabi kon gem kul bismillahirrahmanirrahim kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Katakan Nabi Muhammad kelawan anugerah Allah, kelawan rahmatipun Allah, moga kelawan mengkono-mengkono kang tinutur falyafrahu, moga becik seneng sira kabeh. Apakah ada anugerah terbesar selain kelahiran Rasulullah? Tidak ada. Apakah ada rahmat terbesar selain rahmat lahirnya Rasulullah? Tidak ada. Justru yang wajib kita bergembira adalah di bulan, di malam dilahirkannya Rasul. Nalika jenengan riyaya Idul Fitri, kowe ngelumpokno duit kanggo pesta kembang sebagai bentuk simbol senang atas datangnya hari yang mulia yaitu Idul Fit, kita kembali ke fitrah. Kan iku kan anu kemenangan, menang betul. Tapi jangan ngertos, wong sing seneng rayakno ulang tahun Kanjeng Nabi, yang senang bergembira atas kelahiran Rasulullah, melebihi itu berau, bahkan orang kafir Abu Lahab setiap hari Senin mendapatkan keringanan di neraka. Jempol tangan Abu Lahab mengeluarkan air untuk diminum Abu Lahab di neraka gara-gara tahu senang sepisan lahir Kanjeng Nabi. Ini diabadikan di dalam kitab Hujjatullahi alal alamin fi mu'jizati Sayyidil Mursalin yang dikarang Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani ini memang luar biasa. Beliau mendapat gelar Habibur Rasulillah. Amr kota sejarah-sejarah Kanjeng Nabi niku dikarang oleh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Mulane Syekh Yusuf mendapatkan gelar kekasih Kanjeng. Alhamdulillah iku beliau nantomaken dawuhipun panjenenganipun Al-Imam Muhammad bin Nasir. Di situ dikatakan idza kana hadza kafirun jaa adamuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata'allahu fi yaumil itsnain yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dallu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masrura wa mata muwahhida. Apabila ini orang kafir bin nasil Quran di dalam surat Al-Lahab, Abu Lahab masuk neraka, tetapi setiap hari Senin, malam Senin dia mendapatkan keringanan dari jempol tangan kanannya memancarkan air. Ini semua karena terjadi untuk meringankan Abu Lahab di neraka. Yukhaffafu anhu, bukan dihilangkan, diringan. Kenapa? Lisururi bi ahmada, karena pernah gembira, senang lahir Kanjeng. Bagaimana kalau warga dorang berulang-ulang kali bergembira atas lahiran Nabi? Mungkin bukan air putih yang keluar dari jempolmu, tapi jus apukat.
Mulane nah, wong nek seneng maulidan temenan lu mulya, asing kafir dikai keringanan apa meneh sing Islam. Ya losdol. Driji 10 jus kabeh. Jempol sikil mbek emut malah karu-karuan. Luar lho iki lho maulid. Dadi sing luar biasa. Wong lari koryoyo wis seneng ra karu-karuan, nyumet bang api tidak menjadi masalah. Kok nyumet bang api pas hari kelahiran Nabi kok dadi permasalah. Na'udzubillah min. Justru kegembiraan. Kula nek ndak acara maulid Pak iki, bang api ada, harus ada. Di sumet subuh kanggo gugah. Engko di sumet karena acara saya pagi, nggih mboten. Engko di sumet bar donga tahlil, engko di sumet ba'da mahalul qiyam, napa di sumet bar donga tahlil, terus di sumet bar mau maulid set menyambut kiainya mau datang ngono yang temenan nggih mboten. Dador apa simbol kesgembi duk durang bodo ane bledoke sepisan pidho ana kebakaran menawa ngene bolak-balik kan sing ketok bang api sih nggih mboten ha sepisan dore rumah sane ban bledok lho cah sallu ala nabi Muhammad nggih mugi berkah amin Allahumma senang wong iblis sing ora seneng niku iblis susah sipindah nalika napa mau nalika dilak nomor loro nalika dipecat dadi ahli suwar nomor telu nalika lahiri Kanjeng Nabi susah dek Pak iki mulane sing susah nalika ditarik maulid itu berarti kemeh kaya manggrono bulan maulid bae ya urunan pekutuk ae iki iblis iki mulane jenengan kok di pikiran iki esuk bulan apa Mas mulut tak ingin suai tanggal cici wah remuk ini urunan bro hati-hati coket-coket istri man amar keberarti jenengan laki kerasukan coket-coket istri iblis ku paling rak seneng hari kelahiran Nabi yang keempat iblis ni ku susah nani kok diturun no hina ungzilat suratul fatihah ketika diturunkan suratul fatihah jadi seluruh makhluk bergembira atas kelahiran Nabi termasuk warga dorang ikut berpartisipasi atas kelahiran Rasulullah, ikut bergembira malam hari ini. Amin Allahumma. Saking lose rebana wis loro. Nggih mboten. Rebana sik dewi-dewi. Sing maulid ana dewi, sing ngiringi Pak Kiai ana. Heeh, medhun ana dewi iko sing lu ngisor. Nggih mboten. Luar biasa berarti pemuda-pemuda dorang niki sangat luar biasa. Muga-muga istiqomah. Amin Allahumma. Wulidal musyaraf fi rabi'il awali wal kalbu yafa wal kawakib wulidal musyaraf Oh yeah.
kau kira kembali. Salu ala Nabi Muhammad. Jadi senang atas kelahiran Nabi berarti mendapat jaminan yang luar biasa akan diampunkan dosa-dosanya. Amin Allahumma. Ketika maulid pasti Nabi dah datang, bau berarti Kanjeng Nabi datang Pak Inggi. Padahal pas Kanjeng Nabi datang maka semua yang datang, semua hadirin sing duwe dosa-dosane bakal dijaluk nang ngapura Kanjeng Nabi. Niki mungkin ayat terakhir setelah ini selesai karena sudah jam setengah dua ngaji ku teko apik tapi ini kesuwen elek. Nggih mboten. Semua orang tidak suka dengan semua orang tidak suka, ana sing seneng ana sing ora. Nek sing seneng sih lekak-lek. Sing ora seneng nyocot. Laju tobat dah. Mboten jenengan kan seneng, nek ana sing ora seneng sing ndok buri-buri menawa Buigi kita di Pak Igi ya. Buigi ini kini los. Tumlan taulah. Allah subhanahu wa ta'ala nanti dawu. Ini keterangan saya nukil dari kitab Tadkirun Nas. Yang digarang Al-Habibul Imam Al-Kutub Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Di situ ada ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annahum idzalamu anfusahum thumma ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadallaha tawwabar rahim. Nek wong Arab senajan ora tau mondok iku nek terjemahane Al-Qur'an mamula paham jan wong Arab. Oh, lho sing ndo Arab sing goblok kaya onton tok. Lho onton arti bahasa Arab awet cilik ndo kon. Mulane kowe nek awet cilik ndo kon. Maaf, kaya awet cilik. Nah, berarti kaya on. Wong Jawa kok ora iso basa Jawa berarti kaya onto. Wong Jawa kok ora arti basa. Saiki kan basa Jawa kaya ilang gitu. Saiki bahasa Indonesia kabeh ya Allah padahal bahasa terbarokah setelah bahasa Arab itu bahasa Jawa. Ini diakui profesor loh Pak Iki. Bahasa terbarokah setelah bahasa Arab itu basa Jawa. Kosakatanya banyak. Yang mampu menguraikan kandungan isi Al-Qur'an itu hanya bahasa Jawa. Bahasa Inggris ra iso. Bahasa Indonesia ra iso. Bahasa Indonesia terjemah. Bahasa Jawa luar. Piye dong bahasa Jawa iku ana sego iku sak kepel, sak entong, sak cething, sak kepel, sak puluhan, sak pendok, sak piring. Upama tiba siji ya male sak upa. Mulane wong luar iku jengen HP opo? Ya kan gara-gara upa. Pabrik Honda mengeluarkan mobil yang dinamakan Bri laris gara-gara Mbak Brio. Mbak Brio kan sesepo pulau darat. Gimana? Mulane nek kowe do kepengin cepet tuku Honda Brio, ziarah ke Mbak Brio. Dikadani kok iki. Kula badhe ngisi hal gone Mbak Brio, kula tuku Brio. Alhamdulillah. Heeh, tapi tak dol. Ya ana sing luwih penting kan nggih ta. Lek ana sing luwih penting kan didol tak apa-apa. Ngendikane guru kula Rama Kyai Haji Muhammad Afif Zubaidi. Nek mobil ge tuku tanah iku awet, tapi nek tanah ge tuku mobil ora pati awet. Nanti kandhane ya. Piye, Mbah? Piye, Mbah? Iya ya, Mbah, tanah ora awet. Nek sapa sing gedong tanah, Mbah? Iku ngendikane Kiai Mbah kok bantah iku lho. Gluwe murah pakat. Tapi jen wong wedok iku jen kedel-kedel. Sing wani protes Nabi Muhammad iku ya wong sing racun Nabi Muhammad nduk perang Khaibar sapa?
mulane hantu paling berani wedok. Wedok kabeh. Ya kuntilanak. Suster ngep sengesop. Nggih mboten. Sudel. Sudel bolong. Wewe. Lanang apa dulu? Gradong tok, Mbah. Apa, Mbah? Gedruwe iku lanang no, Mbah. Ana wedok barang, Mbah. Wana pare gedruwe anak-anak, masa gedruwe lanang kabeh anak-anak, Mbah? Berarti ana gedruwe. Insyaallah luar biasa. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo wong wedok iku luar biasa. Karena ibu niku masya Allah satu sosok yang luar, anaknya dadi apik baru kaya ibu. Mulane ibu selalu doakan anakmu yang terbaik. Makanipun mangke pas donga kali kuro amin sing saestu ibu nggih. Amin sing saestu Pak. Dongane bapak itu gale mandi ibu aja dilodok. Soale ibu-ibu kadang-kadang salah paham iki. Anaknya ape jare donga pakane nek. Mak aku tak jare donga bapak ya Mak supaya ujianku lancar ngopong dongane pakmu ra mandi yo. Ngono kok ora pelecehan sih Pak. Gue murah pangkat. Sallu ala Nabi Muhammad. Lamunotoh kue do ngelakon, kue do dolimi awakmu. Dolimi awakmu itu nendok tafsir berarti do ngelakon itu. Kue do kakean dosa. Kemudian engkau datang ke makam Nabi berziarah ke sana. Maka jenengan minta ampun di depan makam Rasulullah. Maka Rasulullah yang akan turun tangan memintakan ampun jenengan sedoyo, otomatis jenengan bakal di ngapura dosa-dosa ini dening Gusti. Berarti jaminan ini pun wong nek ziarah makam Kanjeng Nabi dosa ini telas. Mulane wong wong mulai kok kaji mulai kok umroh dosa ini entek. Sing lebur dosa ini kupapak siji kaji loro umroh nomor telu lorong lorong ngelebur nomor papat duwe bayi. Mulane ketoke kok dosamu berat metengo. Dikadani bayi. Wong wangger bar di bayi iku pas bayine metu prul dosamu tek kaya bayi. Mulane wong bar di bayi kura oleh obah kakean reko-reko. Amarga dhewe male kaya ora oleh jujung-jujung sing abot, ora oleh umbah. Mangane wae mu muteh nggih mboten bokonge dikeki gun angger sing lanang macem-macem duwe gundi tak ketok lho mriki kok sing bae iki iya mulane angger ana wedok duwe bayi mesti sing lanang sing umbah supaya wong lanang ora gampang prak-prok lalati rekasane wong umbah. Soale wong lanang nek ora tau bawa temenan, nglinggih ku anggere brak brok brak brok. Nggih ra? Bokonge ngetembol, seklambi putih gesleden sembarang kalir. Buigi ngamuk ngamuk. Jan pakamu ngono. Kayak bayi. Klambi putih sik kumut-kumut ngene iki. Tang oleh mulai tak kabruk bisa. Jatahe wong wedok iku ngumbahi klambine bojone. Untuk sewu kebagusan bareng kayak ketupuk ora sido ora lho itu gue kerja sampai nak ngumbah no sempak sewu ngumbah sarung sewu keapian ngumbah kelabi sewu keapian matur nuwun nalika dikei duit bojone muni matur nuwun 10.000 keapian kowe kan ora tau matur nuwun kowe iku dosamu gede yo temenan kowe ngandani tapi ora iso nglak ngandani anak ini tiga iwang ayo bilang apa makasih kue nak tiga ibu jumur atau lima terduun kurang limo main semene uleman parek parek orang mikir ibu jumur kure pernah mikir nak untuk bilamin ayo ya Allah iki wong badui bareng kerungu ayat niki langsung mangkat ring medhi. Lah wong badri kan wong desa ora arti kira. Rumah sane ku nek bar ziarah kok gone Kanjeng Nabi, iku ana pengumuman. Pengumuman. Dosa ulum dimaafkan. Wong cilik wong badri kan ora aret. Dhek ngono ziarah mengamalkan ayat punika. Bareng ngoten Bu, ya Allah, di ziarahku berjam-jam. Sampai wong badri niki kemrop anu sreatine.
ora ana pengumuman-pengumuman. Jare wong ziarah makame Nabi dosane entek nyapura ora awit mau ora ana wong ngumumno. Dhe'e mulai koyo ora geduga, goblak mulai wae. Mu bareng mulai nduk gon makame wali, ini sudah keputusan di setiap harinya makame wali mesti ana makame Kanjeng Nabi mesti ana wali deh, Pak. Mesti. Mulane nek ditakdirno iso ziarah makame Nabi, iku aja kaken sudon ana. Usah meneng ana model apa meneng. Ora usah dijis. Seperti kok mesti gemi wali ya gila. Nggih mboten. Insyaallah. Nek ke melu ke kepengin umrah mboten. Engko bareng aku sok tanggal 1 Januari. Bareng tapi bayar dhewe. Monggo Pak iki sareng kali kula mboten napa-napa. Hanya 29.900.000. Hanya. Ora hanya piye? Wong kowe tuku Innova 400 swidak juta, ora kudu samura iso entek kok malah nambah kok. Ya wong Innova bego momot wedoan. Tapi hanya 29 juta pulang dari Mekah dosamu em. Lho enak iku no. Ayo mangkat. Gas. Tan. Monggo Pak iki sareng kawula mangke nggih. Nggih alhamdulillah tanggal 1 Januari 2023 12 hari di Mekah dan Medina Hotel Bintang Bintang 5. Bintang engko tak serlok. Muga-muga saged mriko amin Allahumma. Warga dorang saged mriko amin Allahumma. Warga dorang saged mriko amin Allahumma. Allahumma amin Allahumma. Seperti sarang kula alhamdulillah. Kita kembali ke pembahasan dadi lebur dosa. Iki wong badwi niki masyaallah mulih giglek atine krak gedu. Wa Kanjeng Nabi medal. Kekasihku dalem ya Rasulullah, tuntutan wong badwi kae. Kandhanane dosane wis di ngapura Gusti Allah. Wali coka ceket dikongkor Kanjeng Nabi kok. Lum, lum ulum mecre. Ndeke kaya ora gedhug atine. Lom, lom, lu mengacrek wae. Mbek gremeng kaya maling kuyuan. Grem bareng wis tedak tekan ulum, ulum dicablok. Lom, ana apa? Anu Kang, iki mau aku dipethuki Kanjeng Nabi. Aku kan sing nduk makomi Kanjeng Nabi. Aku mau dipethuki Kanjeng Nabi, engko entuk kabar gembira dosamu entek. Ora ngono ulum. Aku sing kenteni sing kesuwen. Mekat berarti ki mau Kanjeng Nabi rawuh berarti dosane wong dorang gara-gara maulidan malam hari ini dosane telas. Yakin amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga taun ngajeng bisa tambah meriah amin Allahumma. Bisa tambah meriah amin Allahumma. Sukses selalu al atraf amin Allahumma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma nawwir qulubana wa qalibana ma al-huda wa tuqa wal afaf al mauti ala din al-islam. Ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahil sahil sahil alina kul azir bijahil bashir nadri Allah. Allahumma inna nas'aluka al-futuh wal munuh والرسوخ وصلاح القلب والجسد والدبد النسوخ. يا الله يا رب يا رسول الله berikan kepada kami keberkahan, berkah umur kami, berkah keluarga kami, berkah keturunan kami, berkah rezeki kami ya Allah. Ya Allah ya Rab, barakah maulid pada malam hari ini, berikan kepada kami umur panjang untuk beribadah, umur panjang untuk beribadah, kesehatan untuk patuh dan beribadah. Ya Allah ya Rab, berikan kepada kami rezeki yang luas, halal barakah untuk bekal beribadah, berziarah Mekah Madinah amin Allahumma. Berziarah Mekah Madinah amin Allahumma. Berziarah Mekah Madinah amin Allahumma. Keturunan kami ya Allah menjadi keturunan yang saleh salihah. Jadikan keturunan kami saleh seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadikan anak kami berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan keturunan kami berilmu seperti ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan keturunan kami kuat hafalannya seperti hafalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan anakku dan anak semua hadirin pada kesempatan malam hari ini ya Allah di dalam memahami ilmu seperti pemahaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban-nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Demikian yang kami sampaikan kehilafan dari Ar-Rahman Abun. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.